Tak kandhani ya bolo. Modif iku gak usah kok padha karo kancane. Nata rangka kudu ning kene, nata rangka kudu model ngene. Sing jelas iku sesuai kemampuane wae. Lampu ya ora kudu bilet. Selipur pecah ya tak pasang. Yo. Ya toh. Saiki gini mesin yo standar isih penak ya standar sik wae. Ono enek duite lagi digarapne meneh. Nata rangka golek ning marketplace kok ketemu ketemu rangka mburi, wah. Barang murah. Ya dituku. Bar kuwi timal dhewe dilas dhewe. Las-lasane yo kudu duwe las dhewe kuncine bolo. Nah nek ukurane iku ning YouTube enek, ning Facebook yo enek. Nah sithik-sithik diragati engko lak yo apik ya bolo. Sing jelas iku alon-alon ora usah kudu manut koncone iki kudu iki lho, saka kowe sing standar ora masalah. Sing penting fungsine ya bolo ya. Sing fungsi penak ya wis dienggo sik. Oke ya bolo, ngono sik wae ya bolo ya. Iki ya wis urung mening ya isone lagi ngene iki ya bolo. Urung iso kaya ngene kancane ora masalah, sing penting pite dienggo penak, ora rewelan. Oke bolo.